Thầy phải được biết chúng ta đây chúng ta đây chúng ta đây mặt gái cái gì nữa bỏ nó cái là thấp đi nó một vài năm ôm mai cái là này biasanya pengalaman ada Jadi besok gue gantian ini tanggal piro? Tanggal 18 apa piro? Lah iya. jangan rantang lo jangan yo Penting rono ya jagang lah wes. Ono gedung barang. Cik ada ya? Kurang enak jauh songo jadi nih. Banyak malu. melu to tanggane lawak kele sakut apa Lah, wakil lele sakut bos. Sakut tetap melu tuh. Ramena ya. akeh sebenarnya dioming warung Akak ya. bakar yang ngedok tok lagi. Si songo persiapan ini. Kok iring-iring kok melu. Melu pura. Ndang iyam to. Kulo melu pura to gleng. ndang anu wedan Ndang iyam sik to. Iring-iring rasa adus wis kok nyapa adus. Iring-iring ganggu karo cekak ngene wis kok. Nyapa iring-iring barang. ada wong go Tar jale sego. Iring-iring ini rasa rasa sedang biasa ya wes kok. Karena gedung sih, karena lah ngomong kayak kleru. Gedung itu kita mau, aku pakai lagi kalau mau. iya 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 deh beneran, tenang tuh bilang ngono, biar naik gedung, bukan naik gedung biar lah ngomong kayak kleru. Kita bilang, Oh, lah, tetap iring-iring lo bilang. Enggak, tak beda ngomong. kah? Beda ngomong lo. untuk ana supaya Aduh rejo kowe kene kono. Masa direng-reng tak gua berarti. Ya kowe lho bilang. Ngawur. bisa Iki kok gawano bis kok. Nggo amplop lah. Ya silebaan ana poro. Masa tanggal 11 yang begini kok. Para sekolah ini kan. Iku tentara sapa? ya kok Oh, kena yo undangan kekunjungan lah yo Bulu. tunggal anu takore purna ya dibudani Ya kata kuwi lho. Purna kuwi lho. Sing bulu kuwi. pensiunan aku sampai kene to Ya, Setahun ya pensiun. iya tetep lah. panglima kene Terapang limane kene ya kaca setahun to blok. aku iki cilik to Ijik to. tadi nyenang biyen iki kalau undangan ku pleko yo Saiki nah. Kok eleng ya? ora nek jaluk rasake omong met boy Lah. Ya takok mes boy langsung oleh to. Mes boy nek omantu langsung diparani kok. Ora kenal. Ora kena di kertasnya lho Glong. Kertas kosong nggo pulpen langsung. Mes boy wis ora urus. dicerene kaya omongnya yo rantang kok umum ngono
Gak kenal mesti ini. Gak, ora roh pokoke yo. Ya, lho ya jamin boy iki salah paham. Ora Mas jenenge men boy ya piye nah. wis kuwi yo lah mung metu to. Kembang metene bojoke teko. Tapi kok ndi iki kok wungu-wungu sapa ora kenal mbok. Undangane nek jenenge sampean bongko to kuwi. Ya umum nek Pradita Sarno wis betul lah. Nah, Ya oleh kuwi. Wek. Tak budang are ning ndi lho. Lotong lho. misalnya dia kawur. Oh munjuk ki ngawur kabeh. Yo, kalau anak ini gak ngawur. Ngopi kene lho. Tapi sih, Ning ndi ya? Kene karo ireng-ireng ya. Ngetan iku. Hah? Nget wong-wong ngetan lho. Ben mondol ya. Gue mondol rosok kuwi lho. digawe Pak. Nah, Ponane. ponane. Ponane oleh wono ayu kuwi lho. Kon ireng-ireng. Iki wis main boy ya iki di kasus ya. Ini enek wong mantu sapa? Enek pura wong kene enak ya. Pol modal muncul jelas. Gosok to. Diundangi wong Digawe berarti modole. ponane lek. Iya, Mak. Ponane. Rame-rame. Rame-rame nang gak apa-apa nang gak gong keto nang omahe. Nang gak Ponane dijual ning anu kae ditemokno kaya lanang ngono. sing ndi, Pak? Terus sing Berarti anak. Yo. Dua anak. Dua anak tadi. Urung jerine. Urung duwe anak. Kowe kerja ning Surabaya, kowe jenenge kanca sekolah. Arane omah? Oh, suragat. Iso to. Rebus urung. Iso to. Agak. Pinter kali Oke ku. balik kok. Wong arep balik. Kuwi tukange apa gak iso to lilik kuwi? Oh, anu ngiris sewu lho. Nek ngiris anu tapi digambar sik kuwi kok wedi nek kleru jare ngono. Wong tukang Ana tetep ya wegah panas. wegah Lah kuwi panas. lho saiki nang dhuwur. Lah iki gede-gede panas kok. Panas. Nang dhuwur nganu nyelehno ben anu. Kuwi lho yang dhuwur saiki yo. Iya ya nyelene kuwi kon. Pol. Kuwi kon notone barang engko ya Ora muwo ke ora dianu tetep panas ning dhuwur. panas kok. Iya sapa sing karo to nek nang dhuwur iki Lah akeh. iya. Iki wegah kuwi lho. Lah wegahe kuwi lho. Oh gak tara anu gak nek tukange kang. Iki gak nek tukange bongkar iki gak nek tukange. Kamu bungkal kan tukang lho. Wis ben teko. Tukange sapa? Alek kuwi to Iki tukang. pinter dah merepus sing asli. Tapi yo Wong arep balik ngono lho. Gak panas. Yo arep balik. Mesti berarti terakhirnya mul. mulai ya telawatan. Kelatene panas ya kono wong mul jenggone pendik lho. Sing pedi. Si rugar. Oh jentane. Alek kuwi nyapa to? Alek lilik sardin. Lah terus cocok iki betah panase kok. Lah mana rong teko. Ora dile kayak kanti to. Engko golek tukang liya gendok. Ya kuwi lho. Tukang sampean iki lho. Ora nak gendor barang Ora kok olane iki koyo ngerti. Penggane akeh. Cul. Iya kuwi. Langgare wayah ngecat. Oh aku. Iya. Proyeke kok goro-goro to ngecat. Langgare wayah ngecat. Sing dino wis batang sing jebol jeding wayah ngecat salah. Anune cecate sak gating. Ana penggaanku akeh penggaanku gak tau gak. Sering kuwi dhewe-dhewe bisa sing merpus dhewe sing ngecat dhewe ndak pedar.
dhewe kene wong sitok. Wong telu. Ngecete wong sitok wis cukup po. Wong telu kuwi dadi wong telu. Iya wong telu. Iya wong telu. Global ning kono kuwi. Dulu kalau sing Untuk dulu. Tapi ya semen. Pasar ku sing dhuwur kabeh iya. nang ngene iki. Sing apa? Ngumpul barang pun grumpuk ning dhuwur kono lantai terus. Saya mau solana dicat apa to? Jati teh. Oh, Lah dari jati teh ha. ya ora apa-apa. nulis tuwae kok. Nah, wis tuwa. Apa iki anu. Dikatakan sing nom itu. Nana tukok nanu le. Gak ngono. Aku nanu ka tukok napa ka jenenge. Kowe banyu. Bejane sing nom wis karek dewe. Anu sing go sing ngilangi panci lho. Kuwi apa kuwi lho? Tukokno le nanu. Nek sing gal sing ya kene kono to omah Tuku sing go ngilangi panci ning TikTok. Wis suwung kok. Nah, lain duwe mati Ora langsung stres. Ya mbul anak ustate to. Oh, anak ustate. Aduh, besar. Proyeknya goro-goro. Ya kalau banget, ya wis sampe kan samplok. Ya bali kok. Aku gak balik gede kok belajar ikut sing akeh. Sopo gelem? Mulai regane larang. Untukku kan ana lho, regane 90 langgengane ya pras. Lah, Terus ngono lho. Entek bensin. Teh bensin dalan. Ngopi kok ya. Kosok kuwi to. Ben gula. aku delok wae nang kerja ki dipanteng ganti. Kapan Pak delokmu? Aku Ini. nang warung iki. Lah tono ning Udah Pak Sama Nopi. dulu, Pak? Ada apa, Pak? Ya kalau Didi langsung resik. dikenal kono ramyo. Ya gak Oh lawan. edak sepeda motor arek mon roda 4 kaya apa. Bisa mepet ya? Masane kok gak aku duit. Wis arep to. Ya, ndak wae. Mosok celuk banci. Ngaret. Orang ngetel dupet. Loh, goro-goro padi wis dhisik beli. Anakmu kek saiki nang ndi? Nang omah. Ya wis ngono lho ya vlog pagi hari ini saya tak akhiri. Jangan lupa di like, comment, ketemu. Oh, nek Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.